Renungan padinan Ki Purwantoro ing wekdal enjang punika kaliyan kawula Edi Supriyono saking Pepanan Purwokerto. Nyuraos kitab suci ing wekdal punika kapethik saking kitab Roma 3 ayat 17 dumugi 3:1 ingkang mekaten suraosipun. Yen mengkono, apa dasare gumunggung? Ora ana. Banjur manut waton apa? Apa wewaton panggawe? Ora nanging wewaton pracaya. Marga kita yakin yen manungsa iku anggone kabenerake awit saka pracaya. Ora merga saka anggone netepi angger-anggering Toret. Karo meneh Gusti Allah iku apa mung dadi Gusti Allahe wong Yahudi wae? Apa panjenengane iku dudu Gusti Allahe bangsa-bangsa liyane uga? Ya panjenengane iya dadi Gusti Allah bangsa-bangsa liyane uga. Tegese menawa Gusti Allah iku siji kang bakal mbenerake wong kang padha tetak awit saka pracaya lan wong kang padha ora tetak awit saka pracaya. Yen mangkono, apa aku padha mbatalake angger-anggering Toret awit saka pracaya babar pisan ora. Aku malah padha njejegake. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Rahayu kagem kita sedaya ingkang sami midhangetaken lan kersa nindakaken. Haleluya. Amin. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, pasinaon ing wanci menika kaparingan jejer kebenaran adhedhasar iman. Bapak Ibu ingkang kinasih, menawi mekaten ing pundi-pundi papan menika gumunggung utawi kesombongan menika mboten wonten tegesipun. Manungsa menika mboten nggadhahi hak kangge nggadhahi sifat sombong utawi gumunggung. Wonten ing babagan menapa kemawon, keselamatan menika sanes amargi kita menika pinter nindakaken angger-anggering Toret, utawi kita menika pinter damel becikan. Ananging sedaya kala wau kadadosan namung adhedhasar iman utawi kasih karunia Allah saking Gusti Allah. Menungso dianggep bener, dianggep suci dening Gusti Allah namung saking pracaya utawi iman kala wau dumateng Gusti Yesus. Sanes pinter nglampahi hukum Taurat. Gusti Allah menika Gusti Allahe tiyang sajagat raya. Mboten sanes Gusti Allahe golongan utawi sepihak ingkang ing negari-negari Yahudi utawi negari sanesipun. Gusti Allah menika beneraken kagem umatipun ingkang sunat lan ingkang boten sunat. Sedaya menika dianggep bener. Jer kita menika sami pracaya adhedhasar iman. Pracaya marang Gusti Allah utawi Gusti Yesus menika. Pracaya dumateng Gusti Yesus boten ateges ngicali utawi ngicalaken utawi ngliwakaken hukum Taurat. Justru iman pracaya menika malah njejegaken utawi ngesahaken tujuan utawi
utawi hukum Taurat menika. Hukum Taurat dahaken yen manungsa menika dados yen manungsa menika gadhahi dosa lan betahaken juru slamet, iman marang Gusti Yesus menika nggadhahi panggayuh utawi tujuan marga namung ing Gusti Yesus Kristus menika manungsa saged kaslametaken utawi nggadhahi gesang lan manungsa menika saged gesang manut angger-anggering Gusti Allah kanthi bener nggih menika lumantar katresnan lan pitulungan Roh Kudus sanes saking tumindak kita dhewe. Amin. Panuntun panyuraos ing menika kaslametan menika peparing utawi anugrah tumindak bener ing ngarsane Gusti menika amarga kita pitados marang Gusti Yesus Kristus. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti Allah, Allah tiyang sak jagat raya, kawula pitados anamung iman ingkang saged nylametaken umat paduka mboten kesombongan kawula. Sedaya menika kawula pasrahaken dumateng paduka kemawon. Kawula mitadosi namung satunggal asma inggih menika Gusti Yesus juru wilujeng kawula.